Ing peperangan ana telu. Sing nomor siji lampu teplok. Lampu teplok lambang penerangan, perdamaian lan tunangan. Sing nomor loro godhong gandul. Minangka jamu paitan, lambang kekuatan lahir lan batin. Sing nomor telu tabur bunga. Utawi sekar semawur. Menengenang para pelawan sing gugur menegang. Di Purwargo sak indine Nuswantoro. Indonesia wis merdeka. Tan syukurna 77 Indonesia merdeka. Di Purwargo sak indine Nuswantoro. Sesuk-esuk jam 09.00 kumpul ning ngarep pendopo jaranan. Gumu sego mekono. Sak perlu kembul dikono. Sego mekono, sego mekono. Nama sarat-sarana negara kita wis mardika. Di Purwargo sak indine Nuswantoro. Ayo, ayo dikono. Nyuwun ingkang mutoso. Yen ing tanggal 17 Agustus ing taun 1405 bendera negro bakal tenang sepi sandure bumi Nuswantoro sepisan mardika tetep mardika. Tepuk tangan matur.